Noyah nayuh Baskara wis temeka wah yaning mangsa kala demawaing kodrat ana sipating titah lumahing jagat korebing bawana ingkang nampi wahyuning kadewatan dewaning katresnan wahyu tumekaning jodho arsa ngadani upacara suci dhauping Risangatmaja hanut adat widi widana tilaranipun para kineng sampun jinempana ing maruta kagebanging muara sinengker lumampah wonten padukuhan sumber Risangatmaja pinanganten putri tumuli arsa mrepeki jejaka tumaruna sang abagus ingkang awewangi sertu danang hari cahya arsa lon-lonan genya lumaksana kapanduking catur netra neta catur wus nelakaken arasa katresnan jati tumus tulus manjing lebeting sanubari sang bagus ingkang sampun katampi kanthi sukornaning wardaya keluarga ageng Bapak Aibtu Lizahmu Soim katampiya rikalanipun sampun stantun darmaning upacara panggih ing samangkih wenang pinarak wonten sasana pinajang abdi nenggih sasana biwal sasana kang kakendra stinggil binatu arata lenggahing Narendra ingkang kawisuda Puska panduk catur netra datan saranta kumlawe astanya samya bebalangan gantal ingkang dewadi saking sedah lininting binuntel lawe wenang ingkang winastan gondang kasih kelawan gondang tutur apa wardi mirah ingsun gantal ingkang dumadi saking sedah lininting binuntel lawe wenang yen to kasedha katandha sedah kalamunta kadulu beneh lemah kelawan karepe lamun gigit wis nunggal arasane nunggal arasa sajiwa ariwasna sembada paripurna arasa rupepeh para pepeh pindha sata manggih krama yayah konjem ing Bantala Risangatmaja pinanganten putri tumuli sumembah sumungkem dhateng Araka garwa ingkang wenang mranata lajeng bale wisma sang bagus ingkang tumuli hamrepekipun nang kendhaga ing mriku wijiling kendhaga ingkang kebak puspa manca warna ugi wijiling punangan 3 daya kapitaing padha pecah sakala ponangan 3 pinangka pratelan pratandha wiji dadi ugi Risangatmaja pinanganten sarimbit puska paring awal saking panggala wedhah namun tang singklar saking ormentah babaring sabda pangandika ingkang arama sinartan ingkang ibu manjing repat pepunden kinarya pratelan pratandha yen to jejering pawestri tansah sumuyut tumanduk dhateng nahkodaning baita enggal ingkang menang maranata sinebat imam wontening bale wisma
yen tara nyumpuk wadining budaya kasok bulu bekti miwah gelondrong pengareng-areng guru bakal guru dati lajring prames warinata menang ngembat awatang aputa ngejum gumbala ruwet mulih lajring bale wisma tansah nampi sabda purbaning kawasa keluarga ingkang jumbuh kekudanganing aji ingkang satuhu ayom-ayem tentrem wiwit ori kalenggan mrika dumugi kukuting yuswa datan pegat ing katresnan yen to datan purbaning dat merweng dat sakala kebak ing arasa tan tida-tida karana sinuyudan dening warganing Pasaman Agung. Ari sangat mojo pinangantian wis kepareng sembata ngadani upacara panggih senadyan to makaten Bapa Aibtu Liza Muh Soim datan kepareng negakaken lekasing gati ri sangat mojo. Ri sangat mojo daya inembanan sindur sindur kang dumadi saking cahya retna dalasan seta sekelengkung wiyar cahya retna pratelan yen to lumadining urip lumahing jagat rebing bawana lumadining urip wonten ing madya pada yen to manungsa kadunungan babaring sifat 20 jagating manungsa sir budi cipta rasa sepi samar samun suwung dat sifat asma pengal madi manik maningkem kawimbuwan hawa patang perkara halu amah amarah supiyah mutmainnah ngrenggani sindur cahya retna ingkang kinapit winengku cahya seta babaran andana warih babaran priyagung babaran para wiku wegik wasis olah kridaning manembah rinakit panca agami nuswantara rukmi sinanding tansah manekung manungku puja purbaning kawasa manembah wonten papan suci pinangka adeg-adeging yenya arsa palakrama wis kepareng sembada ari sangat mojo inembanan sindur tumulih ngadani upacara bobot kelawan timbang ari sangat mojo pinanganten sarimpiden pangku ingkang rama yen to pratelan pratandha keluarga ageng Bapa Aibtu Liza Muh Soim datan kepareng bedak-bedakaken punika putra pribadi punapa dene putra mantu sedaya ringka kadidene putra pribadi do enguni nama Candra Dasari kagimbal wonten ing Gwa Garba ari kalenggan punika wis sembada mancik tataraning alam madya nambut guna silaning akrami lamaing pramada ari sangat mojo daya kalenggaken wonten ing dampar pinasri denta winastan wisudan prasaja tanem jero kalenggaken wonten ing dampar pinasri sampun kebak hastung para panjrung pandonga Monggrong geni raja tirpa surya gombala geni sumurup tejaning tinggal sumurup tejaning wengi sedulurku waragil ingkang mertapa pagedhonganing katresnan sira suwun tumurun tumedhak dhateng sangat raja mbabar daya pangaribawa nggih nyelestantun numpu si jangkaning palakrama tansah ateken ati suci lendhan kodrat gandulan iman satemawi dagda istiqomah gesangira bangun keluarga ing sakinah mawaddah warahmah
Durya putra ingkang saleh yen to pawistri ingkang solika mikul dhuwur mendem jero dhateng Kuncara asma Punden Aji satemah ngangkat derajat so sempat pinangka lenggah tupantes pinangka tepo palu pipatuladan jati temanduk kadang wiranem ingkang dereng kewala nambut guna selaning akrami mujudaken setunggalipun pangibadahan lestantun tuminang ngadani upacara kacar hujur wapa werdining kacar hujur jejering kakung tansah kumebah kedah tatak tanggon tanggung jawab tumeka ngendhon paringkas guna kaya arehing kebatosan ugi kas guna kaya pinangka ladining urip madyaning pasrawuhan agung dumadi saking kacang kawak dele kawak beras jene mewah harta receh pangajab urmejeg rejekinira siang pantaraning ratri tan kendhat purbaning Gusti Mahayati muretan sing kelar saking tata rakiting adat Widhi-widana ari sangat mojo pinanganten putri genya gula wentrah kas guna paring raka garwa tansah muhung dhateng kakucah wewarah sewayinipun ibu moreh widagda ing samangke tansah nengenaken genya mule baloba dhateng sesami ingkang winastan dana driyah adeg agami suci amal jariyah satemah kakucah amanah purbaning kawasa samarga-marga tansah manggih sawiring nugraha awidada basuki mulya mulyaning urip rikalanipun ayem tentrem genya ambyur dhateng samudraning gesang tansah pinengku ing suka basuki nahantya sang narendra kang arasa tedhak sinewaka widagda tumuli ngadani upacara kembul bujana Ndramena giwinastan dahar walimah kembul bujana pinangka pratilan pratandha yen to wong urip lumahing jagat krebing bawana tan uwal saking kesandunging rata kejentus ing awang-awang sedaya wagat kaberat karana raos tresnani rori sanget kaja pinanganten sarimbit pirantining kembul bujana piniji saking tumpeng yen to urip tansah tumuju dhateng pangeran Rat Merwengbat kanthi manembah winastan hablum minallah sekelangkung wiyar pengandhap tumpeng pinangka pratilan pratandha tansah agung genya olah kridaning pasrawungan winastan hablum minanas widagda sembada upacara dahar walimah ori sangat mojo den unjuki tirta mahaning suci tirta perwita sari tirta mahaning suci mingjel saking pitung sumber tuk sak kanan kiringipun padukuhan sumber tansah ning ing kalih ariwasnya den unjuki tirta mahaning suci ayeming galih kadya siniram tirta wahyu sewindu kablabak segara madu kajugrugan wukir sari wanodya tama ayu gambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen modal ing pangandika
Widagdo sembada pono adanan daub suci panggih risangat mojo tumulih hangadani upacara pangabektosan sungkeman prasaja kunjuk katur ingkang rama sinartan ingkang ibu kepareng kalolos pusaka aji ingkang mapan wonten ing Jiwangga sangat bagus pratelan rikalanipun manembah temanduk arpat pepundhen pangeran Ngejawantah datan kinantenan babaring hawa kelawan nepsu kelononan yumaksana wepe pindha sata mangke krama yakon jeming Bandawa kepareng pangudas maraning driya ginanda wida sekaran ingkang prasaja sumangga Alasing Mardaya ing sapepadanira dening Risangga Praja pinanganten sarimbit satemah amung tumadah bareng sabda pangandika purbaning kawasa lestantun Jiwana Basuki nggenya numpusi jangkaning palakrama Witakto wemiring astumkara panjurung pakesti sagung para tamu minulya ariwusnya sembada pana nggenya hangadani upacara daub suci panggih risakat mojo kepareng hangadani bedhik citra pertiwimba pinangka pemut peling yenta ari kalenggan mriku ari biniji sampun kepareng lumadi darmaning upacara suci
rinengga dening keluarga ing tembayatan manggon katresnan. Ariwis ing samanggih hangadani upacara Pertik Citra Pertiwimbo tumuli kaadanan bodoling pager ayu pager bagus nderekaken hangadani Pertik Citra Pertiwimbo lestantun Sugata nenggih setunggal gongan kunjuk aturan 3 Rino Moko Adi ngiras pantun nderekaken Taraksa fotografer lestantunaken Pertik Citra inti keluarga sumangga martika lumantar kula dherekaken. Sagung warriagung saparing drono handika cerantu tumaping boting sampun rinumbaka jeneng Gotragung Grawangsa ing dawuh mangun syukur naning wardaya rikalang garnika kepareng Pertik Citra ing samangkih ugi kepareng tumuli bodoling pager ayu kelawan pager bagus ugi pratilan Yenta Sang Subamanggala Sang Nindya Mantri muka pangarsa Raden Solikin sampun sembada hangadani Subamanggala tumuli bodoling pager ayu pager bagus rinumpaka adining langen beksan Sang Nindya Mantri muka pangarsa Raden Solikin sumangga mardika.
official on the mix.
Bodholing pagrayu kelawan pager bagus sagung para priyagung sabar ing drana nyrantu tumaping padha wiwit purmadya wisana dereng kepareng paripurna karing mekaten pinalenggakan dimardu mardikaning kalih. Nggih rinumpaka aji tuberak suka gumerening kalih panjenenganipun Bapa Aibtu Lizamuh Soim nampi kadarman panjenengan tumuli manem Brahma kanthi babaring prembagi Juwana Basuki rikalem niku lumantar kadang kula sepuh Oraka Mas Iswantara kula dherekaken tumuju wonten ing sasana sabda pandaya swasana konjo mardika mugi kepareng Bapa Lizamuh Soim sinartan Ibu Tutik hangapit jebarengipun panjenenganipun Bapa Iswantara sumangga kula dherekaken dewen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala murtiya waddin. Wassalatu wassalamu asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Nuwun kalun nuwun. Wonten ngarsanipun jenengan para pepunden, para sepuh dalah para disepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang pantes pinundi saha dahat kinabekten. Wonten ngarsanipun pangemban paning praja inangkung kinarya Satyan Negari nininggi saking jajaran TNI Polri datan kalumpen dumateng pangayomaning kaludasih nuniji panjenipun Bobo Kepala Desa Sumber lan ugi dumateng panjenipun Bapak Kepala Wilayah lumebiripun dumateng Bapak Ketua RW Bapak RT ingkang satuhu dahat sinudarsono para alim para ulama, dalasan para kiai ingkang rinten panandhalu tansah sinanggih kitab suci Al-Qur'an kinarya kiblating panembah jati ingkang luhuring budi saha tansah kula takdimi. Linangkung dumateng kadang pisan sutrisno nuninggih panjenipun Bapak Haryono dalasan Ibu Tari dalasan sedaya pangombyong putra pinanganten kakung ingkang mijil saking dusun Kalibening Desa Kalibening ingkang kalingga murdaning agrami. Datan kalumen dumateng sagunging para lenggah kakung miwah putri ingkang pantes nampi pagurmadan mboten kesupen dumateng panjenipun kadang kula Werda Muda Taruna ingkang cinaketing manah kanthi nilambaran andhap asoring manah ngemuti kula lan panjenengan sedaya jejering titah sawantah kapurba kawasanipun Gusti ingkang akarya jagat nuninji Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun keperangaken ndawaken kerahmatan kenikmatan satemah wonten ing ari gelang sionika kula lan panjenengan sedaya waget pepanggihan manunggal nyawiji wonten adicara pawiwan prasaja siang menika kanthi winantu kalujengan kalis ing ribeda nir ing sambikala. Selawat serta salehipun tansah kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kula lan panjenengan sedaya antu-antu menggah doa sawatipun minjang wonten ing dinten yaman yaumul kiamah. Sagunging para lenggah kakung miwah putri ingkang satuhu dahat kinurmata
kepareng kula lumarapatur sumanggem minangka talange atur sinambeting raga ingkang amenggugati nun inggih panjenipun Bapak Aibtu Lizamu Soim dalasan garwa nun inggih panjenipun Ibu Puji Astuti minangka talange atur sinambeting raga saking panjenipun ingkang amenggugati. Bopilih panjenipun ingkang amegati boten kuwawa matur piyambak awit saking karawuhan panjenengan sedaya. Napa dene panjenipun ingkang amenggugati bombong pinggang manah awit karawan sedaya lan ugi anggenipun ngrakit Sekar Cempaka Mulya ngrakit putra putrinipun ingkang asulih nun inggih Roro Ayu Putri Anissa Salsalbila Sarjana Keperakawatan. Pramila panjenipun Bapak Lizamu Soim dalasan Ibu Puji Astuti kapiji dumateng kula saperlumu minangka talanging atur. Ingkang sepisan panjenipun Bapak Lizamu Soim dalasan Ibu Puji Astuti angambali ngaturaken pambagya Yuwana Basuki dalasan ngaturaken sewu agunging panuwun dumateng para lenggah samudanipun. Mbok bilih dumateng para lenggah sampun kepareng lenggah panjenipun Bapak Lizamu Soim ngaturaken kasekecekan lenggahipun ngantos paripurnaning pawiwahan prasaja wonten ing ari kelangan siang punika. Bopilih panjenipun Bapak Lizamu Soim wonten ing kari gelangan siang menika sampun karancang kanthi satata napa dadi sampun kanthi tarik-tarik murih tumapaking adicara wiwit purma madya tumuning wasana pinanggih kelepatanipun napa dene wonten kikeranganipun. Mbok pilih panjenipun Bapak Lizamu Soim lumantar para kadang tamu anggennya paring aruh suguh napa dene lungguh kirang jumbuh kalian derajat pangkat panjenengan sedaya napa dene palenggan sedaya panjenipun Lizamu Soim nyuwun lumuntring sih samudra pangasami. Saking panjenipun Bapak Lizamu Soim dalasan Ibu Puji Astuti tumapaking adicara anggenya menggati panjenipun Bapak Lizamu Soim boten waget boten ewal saking panjurung pambiyantunipun saking para sanak kadang tangga tepalih mitra pitembangan. Saking panjenipun Bapak Lizamu Soim ngaturaken agunging panuwun. Dene was wigatos sing ngatur saking panjenipun Bapak Lizamu Soim dalasan Ibu Puji Astuti jumbuh kalian serat Kintawalu ingkang sampun katur wonten ngarsan panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya karo kasuwun rawuh wonten ing ari gelangan semenika. Anggennya panjenipun Bapak Lizamu Soim netepi darmaning asepuh amarga amiwaha suci putra putrinipun neninjih Roro Ayu Putri Anissa Salsalbila Sarjana Keperakawatan ingkang sampun jinantuk rama kalian Raga Mas Bagus Sertu Danang Hari Cahya nenjih putra jalunipun panjenipun Bapak Haryono dalasan Ibu Tari wonten ing Desa Kalibening Dusun Kalibening dene tumapaking adicara ijab kabul sampun kalampah rikala wau kanthi ginanjar kalujengan kalis ing beda nir ing sambigala mbawilih panjenipun putra pinanganten samrimbit ugi sampun nampi wisuda pinanggihipun adicara wonten ing
Ari Gelang siang punika. Pramila dumateng para lenggah kakung miwah putri. Wonten ing Ari Gelang menika panjenipun Bobo Liza Musoem dalasan Ibu Puji Astuti nyadung kanthi ikhlas sing manah tulusing batos angginya putra pinanganten sawrimbit alelumban wonten ing Madrayani Agung mbangun bisut mbangun bebrayan tansah pinarengan atut runtut rentengan rahayu ingkang tinuju basuki ingkang saesti satemah ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene atur ingkang salajengipun panjenipun Bobo Liza Musoem awit sih kadarmanipun saking para sanak kadang tangga tepalih mitra pitemangan kangge ngenteng-entengaken bot kerepotanipun anggenyo panjenipun Bobo Liza Musoem dalasan garwa anggadhahi damel saking panjenipun Bobo Liza Musoem dalasan garwa boten waket secara lahir ngaturaken agung panuwun ananging panjenipun Bobo Liza Musoem dalasan Ibu Puji Astuti DDP nyenyadong wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi sih kadanman panjenengan sedaya ingkang dipun kasokaken dumateng ingkang angmugati dadosaken amal soleh saha pikantuk lelintu saha ingkang pikantuk bebingah ingkang malimpah-limpah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sagunging para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah glumati bopilih nama mekatan ingkang dados atur kula minangka talange atur sinambeting raga saking panjenipun Bobo Abdul Liza Musoem dalasan Ibu Puji Astuti wiwit purwa madya tupuning wasana pinanggih cepet kawening atur kirang laras sing karama sastra unggah ungguing basa kula nglenggana jejering titah ingkang tebih saking sampunan saha tan owal saking luput lali lan apes. Mugi-mugi para pepunden, para pinesepuh dalah para adisika kersa hambedah talanging samudra dhateng jasad kula. Kanthi pepet pepuntening atur kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki para gati paparing sabda pangandika impas para pinijing dharma pinaka sulaji keluarga ageng minantu pakurmatan Bapak Abdul Liza Musoem. Sagung para tamu kandhek laju darmaning upacara awit keparing sedya. Kadang Biranem kadang Sinoman lumarap mangarsa lestantunaken pasugatan kunjuk sagung tamu minulya. Namung saderengipun lestantunaken pasugatan kepareng minggah wonten ing pepanggungan sasana pinarjang arsa derek mangayu bagya risakat maja pinanganten sarimbit. Kadipakaten semangga kadang Biranem kadang Sinoman kula dherekaken siyaga tata-tata sagung para tamu kula dherekaken sabaring drana njrantu tumaping padha gati hormat yusana. Kadang Sinoman sumangga sasana kula dherekaken gungan lumantar para kanca lumbusaka nuwun sumangga.